mengandung banyak antioksidan. Nah, gue nggo carane mengurangi kolesterol atau darah tinggi. Oh, jos banget wae. Ayo jelas. Nah, pengen mangan. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning maring channelnya Muter Desa ya, muter-muter seputar desa. Oke, kali ini Muter Desa ana program anyar lur. Jenengane Muter Desa gawe kencot. Nah, kayak apa videone? Ajak kalian di-subscribe, di-like, di-comment disit. Ben bocah-bocah gawe video kowe semangat. Terus moke tak dongana lah pada-pada sing nyabgrab karo sing komen, sing apik-apik, sing bujang. Tek doangna cepat oli jodoh, nah, sing jomblo ya, tek doangna cepat oli pacar, terus sing wis duwe anak, tek doangna anaknya nambah, terus oke sing duwe keluarga, tek doangna sakinah mawadah marawah, oke kayak apa lur video net, tut nape? Oke lur, siki aku lagi neng kebon jambu nek Pak Marja ya, Desa Kalialang, Kecamatan Kemangkon, Kabupaten Purbalingga, bisa diteleng lur ya. Jambu nek. Ya lagi golat sing duwe dhisik ya, lagi nang dhisik sing duwe ge. Kira-kira nang ndi? Oke. Tut nambah ya, Lur. Kira-kira sing duwe lagi nang ndi ge? Jambune wis matang-matang lur. Oke. Sing duwe nang ndi ge? Duwe nang ndi ge sing duwe? Bye. Oke. Ketemu areng sing duwe lur. Oke. Iki nyong arep takon-takon. Ya. Oke, Kang, ngomongi Kang, dela Kang nyong arep takon-takon Kang. Iya, kepriwe? Rika jenenge siapa Kang? Yo jenenge Iksan. Oh, iya. Rika berarti anaknya Pak Marja ya Kang? Benar, gue benar. Ya Kang, nyung pengen penasaran banget ya Kang, jenenge jambu apa kayak Kang? Sing dulu Kang. Iya. Iya, iya. Iya jenenge jambu kristal. Jambu kristal. Jambu sing wijine langka ana tapi semending ya gue. Nyung penasaran Kang, iki bisane ana jambu kristal kan kepriwe Kang? Oh, gue sih isi jere ya, wong-wong bodoh ya jere gue. Jerene gue ganu-ganune kowe tahun 1991 kowe sing ngembangna kowe mahasiswa-mahasiswa kaya wong pinter-pinter nang kampus ITB kowe carane jere persilangan. Nah, persilangan jambu biji. Nah, iki dadine kaya kowe harus secara gamblange mulet bae lah takon bae ming Mbah Google ya kena. Nggih, nyengap takon maning Kang. Rika nandure berarti wis pirang tahun sih Kang? Gudul OS iki Kang. Kurang lebih ya sekitar telung tahunan lah seprene. Telung tahunan berarti kowe bisa owek. Apa wis suwe? Owe suwe iki. Owene sih ke cangkokan dadi owene gelis paling 7 wulan wis mulai owe kowe. Nyong pengen takon maning Kang, ki jambu kan ketone lagi viral banget ki siki. Nyong pengen ngerti jane jambu ki iki rasane kepriye Kang? Oh, rasane ya pokoke ya tidak bisa apa? Orang bisa diragukan maning lah, endul pokoknya rasane. Tapi kira-kira manfaatnya kowe akeh apa Kang, khasiatnya Kang? Oh, khasiatnya ya akeh banget, malah kowe jambu. Apa bae? Ya, sing pertama mengandung vitamin A. Nah, vitamin A kowe nggo mata ya. Wis jelas ya, nggo mripat. Ya, sapa bae sing mripat lagi?
ya terutama sing wong sepu-sepu lah. Nah iki cocok banget nggo tambak ya, sing kloro mengandung vitamin C. Nah, vitamin C mesti rung pada ngerti bahwa kandungan vitamin C nang jambu kristal kuwi lebih dhuwur sekang kandungan vitamin C buah jeruk. Wah, mbeke ngerti, Mbok? Iya. Kuwi kenang nggo. Rasane kecut, ha? Ya ora, kandungan vitamin C nek kuwi dhuwur. Bisa nggo apa menambah daya tahan tubuh atau imunitas lah. Mama maning ke masa-masa pandemi kayak gitu loh, pokoknya cocok banget kayak nggo buah sehari-hari kaya. Terus akeh kandungan serate, nah kayak khususnya bagi sing pencernaannya diare lah ya, ya gangguan kaya. Nah mangan jambu kristal kaya cocok banget nggo mampet apa melancarkan pencernaan maning. Terus sing terakhir kaya mengandung banyak antioksidan. Nah gue nggo carane mengurangi kolesterol atau darah tinggi. Wok jos banget wae. Boleh manfaatnya ate ya. Yo jelas. Penasaran kok kang mangin rasane. Nah, pengin mangan. Iya, ayo. Penasaran mangin rasane kaya ngapa? Oke, sing pengen ngerti tuh nah baik lur. Yo. Ya. Sing mateng kaya ngapa berarti, Kang? Matang ya sing putih. Sing putih ya. Ya, ya. Oke, lur. Golet sing mateng kaya ngapa? Di mening, yo. Eh. Oke lur, apa-apa buat lur, jambu ini lur. Oke, sebelumnya di pangan, ajak lalain di kumah di situ. Kumbah dikit main berarti ya lur ki soalnya benemet langsung seger. Oke, siki wayahe mangan-mangan ya. Pengen jajal kayak apa rasane.
Kang apa? Oh iya bener ya Kang, ki jambune biji wijine mantap ya Kang. Benar. Jadi wijine nahis langsung Oke Lur, rasanya endul banget Lur ya Ken. Sebenarnya jambu biasa kan rasanya mana atas ya. Anak wijine dia langka. Nah, dia anggar pasir-pasirnya pengen pesen Kang, bisa apa Kang mereka Kang? Bisa banget. Alamatnya Kang? Alamatnya ya Desa Kalialang RT 10 RW 4 Kecamatan Kemangkon. Ya Lur, sing pada pengen pesan jam kristal ya, langsung tak abai main alamatnya Desa Kalialang ada 10 RW 4 Kecamatan Kemangkon, Kabupaten Purbalingga. Siki jamannya online Kang, kira-kira bisa pesan online apa Kang main Kang? Bisa banget. Ya kok nomornya tersedia deskripsi ya Lur. Ya, malam-malam lanjut mana. Oke, cukup sekian episode muter desa gawe kencot dinake ya. Mau wis muter-muter maring kebun jambune oleh Pak Marja. Ngesuk gari maring di maning. Pokoknya yang gue reka pada sing kepengen ditekanin neng tim muter desa ya. Aja kalian di komen baik. Mengko nek kira-kira nih bisa ditekani, ditekani. Gue reka kabeh sing wis subscribe, matur nuwun banget. Gue reka sing urung subscribe. Monggo di subscribe ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.